bae lho. Saking dari mana? Dari Bekasi. Dari Bekasi. Luar biasa dari Bekasi loh. Iya kemarin ketemu Ini kesini sama di Bekasi ya. Iya. Mantap. Ibu siapa? Mbak Elisa suruh sini. Oh langgeng siap. Ya gas no ayo rezeki itu gak boleh ditolak saudara-saudara. Benar sekali. Iya. Iya. Kalau minta jangan, tapi kalau dikasih rezeki jangan ditolak gitu. Iya. Diterima dengan senang hati. Aku ya ora minta loh. Kalau saya tidak minta ya, cuman dikasih ya. Ninggal katresnan. Semuanya. Loh. Kalau bapak jangan sayang-sayang ya ibu aja. Bang, jenengan aja ngene iku lho, Bang. Oh, ora. Kok sapa-sapa mbok todong? Nih, apa? Dari dari Bebek Mbak Nani Bekasi. Luar biasa matur sembah nuwun nggih, mugi berkah nggih. Tambah Sehat laris selalu. bebeke. Amin. Ya, lah mana bebeknya? Oh, nggih Simbah. Mas Gadeng mohon izin karena ini euforia umat juga masyarakat wedi ini mau kasih rezeki Mas Gadeng. Izin nggih. Niki Simbah niki. Simbah wonten dawuh Simbah. Mbak Elisa, Nyuwun Yes, ya. podang kuning saking Simbah sinten? Sukarni Kuntaraharjo. Sukarni Kunto Raharjo. Kunto Sukar angele Sukarni Kunto Raharjo. karepmu. Walah kompelite angel yo. Mas Solikin ini dapat salam dari Mbak Nani Bebek Bekasi. Nah, dadah Mas. Oh, lagune menjaluk gembira luka. Kowe kon dadi munyuke. Oh, buat Solikin Buat nggih, terima Solikin. kasih Bapak nggih. Berarti niki tak mau lagune ninggal katresnan nggih. Dan ini oleh wong iya. Dewe-dewe. Sing iki sing 100 gembira loko. Gembira luka iki 500 lewong kowe pira? 350. Karo Ora deng. Piro iki 400, 500 juga. ninggal katresnan. Ya. Simbahe mau Mbah Kunto. Simbah Sukarni Apa? Kunto Lali. Niki 100. kesiatannya sing maringi Tasah dibuka menika menawi ajeng menapa? Oh, Bapak. mumpung dereng minggah lho Pak niki. Apa? Mbak Elisa. Mbak Elisa rono, Mbak. Izin Mas Gading. Wah.